Bismillahirrahmanirrahim. Balau ako balik lamun ngalang-ngalangi al-musafiro ing wong kang lelungan. Nggih, leres nggih. Anit tariqi saking dalan ila baladin maring suwijine desa. Minal bila disangking piro-piro desa apa nahrun kali hajizun kang ngalang-ngalangi tola kang suwe tola kang suwe apa ta'abul musafiri kangelane wong kang lunga fi uburihi ing dalem ngliwati ing hajis utawa nahar niki wau mudatan ing dalem suwijine mangsa di beberapa waktu terhenti perjalanannya karena eneng kali jembatane rusak sing rusak ya di dhewe menge min haitsu innahu saking arah setuhune kelakuan iku kana utawa wong iku kana ana sapa wong iku kok kharaba teman-teman wis ngrusakake apa sapa wong jasrahu ing wate utawa treteke napa niki wae nahrun niki wae min qablu saking sadurunge iki ubur. Walau jalasa lan lamun lungguh sopo musafir ala sati il bahri ana ing pinggire kali niki wau utawa bengawan niki wau badha udurihi sause liwate musafir yabki halih nangis sopo musafir mutaasifan halih prihatin halih susah ala takhribihi ing atase olehe ngrusakaken musafir al jasra ing wat. Karena mongko ono opo hadha iki julus iku manian perkara kang nyegah akhara kang weneh istagola kang ketungkul sopo musafir bi kelawan manek bakdal faro gisa usir rampung mindali kalmani isangi mengkono napun giwau perkara kang nyegah. Jadi niki wonten contoh eneng wong mlaku niku mestine diukur nganggo umpama setengah hari teko kono teko desa kono wong mlaku niku. Terus akhire mundak suwe perkara eneng kaline mengeneng wate sing rusak ya dhewe. Akhire suwe mlakune. Lah mlakune suwe niku wis bar mlaku malah leren niku perkara ngetuni perbuatane dhewe eleke perbuatane menge jembatane kok dirusak-rusak dhewe niku wong ngelakoni dosa wong kok ngerusak awake dhewe. Jadi ngetuni niki wau malah tengok-tengok gak ada mlaku ngoten lho maksude gak ada mlaku dan niku malah jadi manek sing nomor loro randang mlakune perkara getuni mengelai ngerusak jembatan niki wau ngoten. Naam yo bener jere mengkono-mengkono kana haja mani an akhor ilam yakun lamun ora ana apa al waktu-waktu iku waktar rohili wektune budalan diangkana gambare kelawan yen to ana apa waktu iku lae lan wengi fata azzaro mongko angel apa asuluku ngambah au kana utawa ana iku ala tariqihi ana ing dalane musafir apa andharun pira-pira kali wa huwa khali utawi musafir iku ya khofu wedi sapa musafir ala nafsihi ing atase awak dhewe ne musafir ayamurro ing yen to mlaku sapa musafir biha ana ing anhar falyutil mongko becik ndawakno sapa musafir bilaili ana ing wektu wengi bukahu ing nangise musafir wa husnahu lan susahe musafir ala takhribil jasri ing atase olehe ngrusakaken wat jembatan niku wae
liata akada supaya dadi kokoh obitulil husni kelawan suwene susah prihatin opo azmuhu sejone musafir ala ala yauda ing atase yen ta ora bali sapa musafir ila mithlihi maring sak padane takhrib niki Pak. Dio wong niku nggih ndelok-ndelok ngoten. Wong niku nggih ndelok-ndelok. Encane nek wektune niku wektune wong kula sampean niku kadang-kadang ngaji ngoten niku nggih bosen. Yo dinggo wiritan sing tenanan dinggo nangis sing tenanan niku nggih. Nggih apa-apa ngoten. Tapi nek ora ngono, pikiran kita niku fresh, pikiran kita niku ape niat lakoni perintah Allah niku nang dinggo ngaji ben oleh akeh. Ngoten. Lah nek wangunane timbang dinggo ngaji ya wis oleh akeh, wis duwe krasa bosen nggih dinggo wiritan. Ngoten niku. Ora usah dibanding-bandingno. Ora usah dibanding-bandingno nek kanggo nafsune kula sampean sing urung patek napa niku, urung menak. Nek secara umum sing diarani wiritan, sing diarani zikir marang Allah, ora patek iso ngaji tapi wiritane akeh. Niku ki tetep luweh utama wong sing alim, wong sing kitab apa-apa bablas niku tetep luweh utama niku, tapi niki bahas orang ngono nek ora bahas kuwine. Niku kok secara umum niku. Iki bahas kula sampean niki lho nek bengi mek apa, nek esuk mek apa, nek awan mek apa. Ngoten niku gemen bosen lah istilah ini. Tinggu wiritan terus ya bosen, tinggu maca kitab terus nggih bosen. Di model ya njaluk gonta-ganti ngono kuwi. Ngoten niku. Niku nek wis napa niku, nek wis menjeru nemen terus dimong karo setan. Wis suwe-suwe terus nang nggone suwijine kelompok kemeng terus sampai metu kok idah ngaji ki ora penting. Wis dipok dimong karo setan niku. Semenika sing ngaji wae yo nek gak ati-ati dimong karo setan niku wiritan niku ora penting. Ngoten niku nah, asline kula sampe nek awake dhewe ngoten iki pun kok ngrasakno sampe teko kuno lho ngono lho maksude. Wong maca kitab lagi sedilok ya wis blenger wis bosen. Kok ngrasakno sampe bandingno penting di wiritan karo ndres kitab. Ngoten. Kok ngrasakno sampe ngono jerine. Wong wiritan lagi sedilok urung iso kaya mbah yai kae ae ya wis ngoten niku. Nek kados Gusti Jen Slembi niku sampean ukur piye wong Fathul Muin ditarget seminggu kudu khatam. Ngomong-ngomong teng masjid ngoten niku. Sampai kula niku ngladeni lumadi. Toh tukono es ta, tukono. Toh tukono rokok to. Belen bantal to sampai ngoten. Niku nate target maca Fathul Muin seminggu bablas. Ora kelas e kula sampean ngoten lho. Kula sampean iki dinggo ngaji sate-sate wis bosen blenger katok lha ngono iki wis ora usah ning ngono ora sampean dibandingno. Gedhe napa niku penting di wiritan ambek ngaji yo kula sampean iki urung kelas e. Napa niki wau bitu lil khuzni azmuhu ala ala yauda fa in hasala lahu minat tambihi mongko lamun hasil lahu kedue musafir minat tambihi saking napa niku wau saking pekeling apa ma barang wasika kang ngandel kumandel sapa musafir binafsi kelawan awak dhewe ne musafir annahu setuhune musafir iku la yaudu ora bali sapa musafir ila mithlihi maring sak padane takhribil ini takhribil jasri niki wau fasulu kutoriki mongko utawi ngambah dalan iku aula luwe utawi.